Dek tari, my darling. Aja gundelan, aja gundelan, aja gundelan. Aku kapusan karo penyanyi jadi-jadian. Regane 50 lainnya werek leru atusan. Ala batino, batino. Yo, monggo Mas Dianto. Ayo Pak Sukajin, Bu Sutini, Pak Demari mana? Tak kial, kial, tak gendil, gendil. Gerakannya pondok cabe. Buat apa aja boleh goyang ini. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe aja mending tawang aku Mas Giarto. Ayo nganti lingsir serangi gede. Ono gede aku nunggu kowe. Yeah.
Maski. Eva. Wes. Aski, ayo HE. Janjane kowe ne. Seluas tohu sirok putih.
ringkang utami. Mas Giarto kok mau terima barengan dhewe siap pokoknya Mas Giarto ya. Dikira mundur apa piye podok cabe kok. Nggih. Ayo tarik cis. Aduh. Spesial kagum juragane kodok cabe Mas Giarto lanange jagat wetone Pondok cabe iki ra nek mundure pokoke. Saiki wis kepatok kanthi rujuk Hey!
Oh,
Pak Edi lagune Balen. Balen. Engko Mas Wiyono lagune Tresno bojone tanggane. Hah, Pepe. Ora apa-apa, kuwi rejeki cahyu. Mas Wiyono lagune Pring Kuning. Heeh. Ki ngaturke. Wong ngene lelakon. Bojone wong spesial kagem Pak Diono. Apa sing kudu tak
hajat wis hake porong, kon hake sik. Kok kene? Niki sing dereng hake, lah Mas. Nah, Pak E dereng hake lho, Pak. Lah, Pak E sik, Pak E sik. Pak, niki pun digadekne lho, Pak. Udah digadek. Mati, udah digadek. Sabda pandhita.